Riko kok nggo kuwi anggo apa? Ya, Rende Ciro. Riko kowe jangan-jangan nak go rende. Ki apa? Ak go rende ngisin-ngisin ki ak go rende sih. Hei. Guang rende Riko, ya Allah. Balik apa ora? Balik. Ya. Balik. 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 Balik ono arakno tamu ketemu Riko. Balik. Balik. Balik kita undangke nganu. Tak lebokke nek Riko ora manut. Balik. Gawani piring-piring turut dalan kok ngene apa pantes Riko. Balik. Balik nyong meni balik. Gawa kuwi mangkoke. Kok nggawane janganan nggawane mangkok. Riko kok angel diomongi to, Mbok. Nggawa mangkok nggo piring, ya Allah, paring ono sabar. Astagfirullah. Lengah sithik melayu. Mbok. Ak rende, Bali ak rende Riko, munggah engko tak lebokke Riko, munggah. Ya. Munggah. Seret wae iki.